Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergede. Nabi ya, ketemu. Aja ning lawang. Ketemu lagi sama channelnya Dua Rika Danti. Iki mau mulai ke apa sih andu pemirsa lho. Bernimbang adik anteng bubu ae pinter kok. Ambek ning. Ambek lek ning. Ya, Aku ngaret soal pemirsa deh. iya bapake ngarit. Mau manek anu kombi. Gak wong dos biasa wi. Terus biasa. Bapaknya ngomong ngarit karo bomba pemirsa. Malah Gak apa-apa. aku siswa yang jadi gini. Gak usah. Gak sambut umbahi tak bayar gede siswa. Aman. Apa Mumpung yurung panggilan nih karo Lah ya aku wis penak pas baru bidan kayak ini. Untuk makanan. Jadi soto. Soto. Nek soto wi tetep dipangan ibu esek. Dapat sendiri kok. Dapat maem. Ya wi kan pede kok mak anake Dek. Iya. Bukan bu mak sampean terus dadi asi. Suwi ya. Yo. Tapi termasuk nomor 1 ya. Dikmu. Didisikno. Di sini. Nimbang tok Ora sih. Nomor 3 koyo Nimbang tok. Timbang, ukur tinggi badan, tingkat lengan, Wis nimbang Dek Rea. tanggal 11 imunisasi. Ning ndi? Oh nek imunisasi ning. Desa. Iya ning bidan. Masa bidan jadi tinggi sampingnya. Sampingnya bidan. Ini Mbak Rika siapa? Mbak sapa? Rika. Beli desa katur kan? Ya pemirsa iki. Lagi mulai. Cuma aku bedalnya gak roh. Timbang gak nangis Dek nih kono. Gak menengahin turu kok pinter. Tapi pas ngangkat iki mau kan tak salini tau saurunge bukan dicekak. Biasanya kan esuk gue cekak ini. Apa? Dong bu nak no ben nek turu. Iya. Melek rek. Iya tuh. Lah soalnya wis enak adikku wedok di makane aku bedal. Ya apa bagi tugas ya wong jenenge. Nek gawean masuk ya terus ditinggal. Dibubukno Dek Rea berimunisasi. Tak kira disuntik bareng ono kae Dek. Enggak, suntik imunisasi. Nimbang, musim tanggal 12. Oh. Berarti para wiring mau ya nimbang kabeh. Nimbang kabeh. Oh. Delok perkembangan ini. Wis teng bubukno Dek. Dek Ria bar anu bubuk ae. Cepet bikin konek. Nutupi mata. Ya dicopot nek dibukno. Kadang okel-okel wi nutupi Dek. Pane ketune. Tunggu iya ya. Tak copot ya. Aman. Ya. Wes. Sampanye jam melok leren Dek. Cari bidan istirahat yang cukup Mbak. Nanti kalau bayinya melok tangi bayi ngotot ngabik ya. Iya lah. Ben gak nyamuke ben gak akeh. Melek. Aku pengen. Ya. Dibunuh langsung melek kok. Merem. Iya. Yang ini mau
Lebih gak gitu tak ubah Dik mau Dik. Rusa. Lupa apiknya. Oh, Salin nang. Anyar. sutnya nih pemirsa wis. Loh, nangis Dik. Ih. Kak. Ora. Mulat-mulat. Berarti sampean kon nek bengi kon nek bayine turu kon turu ngono Dik. Lebih menek, melek. Nek awan turu, ya melok turu. Ya sampean nek awan ora tau turu kok. Saiki penak men. Digo numpak motor wis gak. Wis gak? Yo sangkring-sangkring tapi sithik. Iya kan butuh proses lah Dik gak langsung mari. Pas mbok go ning bidan ngono. Pi walan wadialan. Loro. Ilun-ilun loro banget. Iki mau wis gak. Man. Baru dikei obat nih. Ya wis dan juga Dik. Lah wis kadung bebasen ya ora kudungan. Aku pe golek kudung loya mlayu. Ya iki ngono pemirsa Dik kok dadi imunisasi lanjutane. Kudung tak delek kene lali. Posyandu belum Posyandu. Iya. Oh berarti beda Mbak Ti? Beda posyandu ketimbangan tiap bulan dan imunisasi iki ning Polindes disuntik. Oh, berarti salah nek muni imunisasi ya. Posyandu. Posyandu. Jadine ora diimunisasi. Posyandu ki ning pose dewi-dewi. Maksudnya 1 bulan nek ngene kan sok nek imunisasi nek berselapan. Imunisasi ning samping juga. Nang kono nang kuliah sila gitu le boleh desa. Ning Polindes. Oh, berarti kuwi to ning nggone bidan itu Mbak. Iya, ning Polindes. Ning ngene nggo bidane. Dia biar nak tiap ngene iki wis nyadawakno ya saiki yoga. Lho nek anu biasa lah kan kemruwet lah kok nek digawakno bate kan. Saiki langsung khusus sing imunisasi apa rono langsung. Dewe langsung nang Polindes. Tanggal 13. BCG, Oh, tanggal 13. dewe, polio, Biasanya jam berapa, Mbak? songo. Tergantung mana kan digilir. Jadi antrene kok gak terlalu suwi, kok katur jam berapa sampai jam berapa, penturi jam berapa sampai jam berapa lah. Tergantung awake dhewe untuk bagian jam berapa wis di. Enak infone so iya nek bro. Kandani kadang kene entuk giliran nomor piro dikek ndi marai akeh dukuane. Kene iki pirang Nek pas mawar kuwi piro apa Mbak dicerem? pas male iki nggo posyandu Ya pas maksudnya oh pas ngagli cerem dukuan. imunisasi ki saiki langsung moro ning Polindes. Nanti kan digelar. Dia nak bocah cilik kadang ciat nangis ditimbang coblosi. Saiki gak khusus ning kene iki timbangan tok, ndelok berat badan munda ya anak-anak tok. Enggak ya anak-anak perkembangannya Oh, anak-anak. tak kira ya disuntik nek roh kuwi nek ben disuntik ngono kae Mbak Ti. Suntik kok saiki moro ning Polindes dhewe. Gak usah ning kene. Ning kene cuma ya ditimbang ndelok perkembangannya bocah-bocah ngono tok. Aku nek gawe anu itu oleh susu. Oh, Denane malah 6 bulan berturut-turut oleh oleh apa? konggone anu kampus umum ya. Api-api tok. Apa benane? Yo susu pokoknya panganan sing yo buah roti tawar sak blueberry pokoknya sak tas apa ngapa gizi tubuh desa tangguh kuwi denane 6 bulan ya sus 6 bulan tuh pirang 6 bulan kan berturut-turut tapi habis di bulan 12. Tapi dik mau ya oleh panganan tuh. Iya tapi kan kok ngene buat tok maksudnya denane kan denane ki untuk tambahan Lendok dino yo oleh panganan atau gawe. entuk konggone cah mahasiswa ngono. Mahasiswa itu bekerja sama karena istakiku untuk makanan yang bergizi tambahan cara memakan. Kayak selama 6 bulan. Selama Terakhir sampai tanggal 12 itu. ya aku cek ke badan kabeh iki. Yo, iki lho apa Mila? Ben bedi. Siapa sih yang kedulanan? Lho, masak ati masak. Ya Allah, Dik. Iya, sapa sing macake? Oh, alah. Ala dhewe-dhewe kok ngono. Iki Iya, pacaran Mbak Fitri Mbak kedulinan. Macak ono.
Anaknya Mbak Siti Polera karu-karuan. Walah cowan tiga saja. Kok mak lampir lah iso. Pak nak tisu. Ono ndang dipek tisu. Diresiki sih. Anak tisu. Yo. Sik tak. Ajak ke sana dulu ya di rumahnya Salwa. Manggu iki lho Dik, kursi ini lho Dik. Duh. Iya nu pemirsa, kamera depan. Tanggal 13 ya Dek ya, nanti sore ini. Tanggal 13. Ora panas kok. Apa sih ra panas? Suntik-suntik. Terus selapan gak panas. Sing panas itu kan merpatang wulan. 5 wulan. Paminya. Harapan langsung ke jerene. Gak mempan. Kapan sama ki? Sus apa yang ngaku sus? Ade. Ya. Ana telepon. Dia anak apa em? Panjenengan dadi gak wong telepon. Wes opo emang tadi ini telepon. Tak wong sering. Ya wis Dik nang leren Dik. nanti nak menjenguk wes Juga ini dhuwur kene gak warung bumi itu. gak nang kono kene wis nang Wes nyanak Ya wis pemirsa berarti iki apa sawet ki mang. imunisasi nih esok tanggal 13. Dik mau. Posyandu mur ditimbang tok pemirsa Dik mau. timbang tok Tiba. Tak gendeng. Gendeng gendang. Tak gendeng gendang. Alalala. Wis Dik tutup Dik. Gendeng gendang. Gendeng gendeng. Iya. Wis melok doe. Wes. Jadi ini. Tapi mung kaya anu wae. Langsung tak sepali ae. Oh Dik mang to. Ya pun pemirsa nggih cukup sekian carane esuk iku ning posyandu nimbang adik ini alhamdulillah sehat ya adik pertumbuhannya bisa tambah panjang ya. Terima kasih cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.